Para tamu undangan kakung saha putri langkung-langkung adare pandemen seni barong tari kreasi ari kalengganing ratri mriki langsung kewala kula aturaken dumateng panjenengan ingkang angka kalih panglipur katuraken kada saha mangke wonten grekanipun enggal samapta gati saking diri mangke nyuwun kanthi sanget kang pun tetakaken sekalian ingkang ibu bapak mangke minggah wonten ing sasana bilih kepareng minggah wonten kada ngaten mila mekaten laju kewala kula aturaken dumateng panjenengan kalengganing ratri puniki kanthi lumantar riuh manggala jaya paguyuban seni barong tari kreasi kanthi sinenggoyong alesa audio nggihipun ngaturaken kadak merak sumangga mangke kalajengan egrekanipun sumangga katur paraga gati minggah sasana kadang wira pradangga sumangga nggihipun badhe angiringi mijilipun gemblak. Mila mekaten wedal saha sasana wedal kula aturaken kadang-kadang wira pradangga sumangga katur riuh manggala jaya. Para gegati grekan monggo minggaten sasana penari jadil ngeras pantos iya iya riuh manggala jaya ayo Mas Manda Parohati saking paguyuban seni barong tari kreasi riuh manggala jaya jenenganipun Mas Manda parang asta
Konjuk jenenganipun ingkang kagungan gati panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian garwa kula aturaken malih konjuk jenenganipun Mas Bagus Andre Ramadan enggal minggah wonten ing sasana pepanggungan kepareng minggah wonten ing sainggilipun kada monggo Mas Andri Ramadan kadharaken Rama dalah ibu kagem kenang-kenangan keluarga agung samjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian kang garwa Kawistara minggah wonten ing sasana papanggungan panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian kang garwa. So panjenenganipun Mas Bagus kang pun tetaken enggal giya kabadaken kali lumantar Arya Media. Kagem kenang-kenanganipun keluarga agung saking Bapak Mulyadi Gotrah Kulawangsa.
Monggo pihak keluarga apabila kebareng badhe ngabedakan lumantar HP. Minggah wonten ing sakinggilipun kadhak merak panjenenganipun Mas Bagus Andre Ramadan arsa monggo dipun abadekaken ayo matur gunging panuwun kang tanpa papindhan menika sampun pikantuk sasana minggah sainggilipun kadhak merak Arisang Bagus Andre Ramadan ingkang kadherekaken Rama dalah ibu gerakanipun nyumanggaken Rio Manggalojo sinarakan Alhesa Audio Arya Media Video Step Production G Balus 09 live streaming yo yo saya ikatilan ayo monggo derekanipun
cegeng. Gel. Yes. Setunggal ae drekan sampun, ndika gantos sanesipun malih. Niki Mas nek badhe munggah ning Gemblak ning Kadak ora pengen munggah Kiai dulu ora munggah ning Gemblak. Ngerek ah. Waduh duh. Wis siap neh Mas, lega atine, wis adem. Ande lho. Kok mboten lho kok dipesor abin neh lah. Karo mangsane. Dulu lah ra apa-apa nggo contoh dulu. Dulu nggo contoh. Ayo digawe mengarep dulu. Geret, dulu ora geret. Alah golek dalan to, piyak. Biasane nek ngono kok angel-angel kok piyak ngono. Ayo Mas dulu. Ayo. Sampean ora sanggo kedhok lah ra apa-apa. Sampean yo wis. Nggih. Ora apa-apa kok grekane engko sing nari jadil tiba ngguri munggah tiba ngguri iki contone sik karo Mas Dolu. Iya. Lah ya Mas Dolu ki lak iki kok nek kira-kira munggah ngoku watu cilik padha cilike. Ha nggih, ngapunten saderengipun. Neng ya ora apa-apa, iya. Anu, Pak. Dalam. Asline iki mang aku munggah ya rada susah. Loh, lan jenengan pun teng dhuwur kok kon munggah neh lho. Mobilku macet ning lor kono lho. Mas sampean nggo mobil? Nggih. Lah kemang jawab danyange apa ora? Nggih. Apese awak. Niki pripun? Lah monggo nek sampean badhe ngadak monggo nek badhe munggah Kadak ya monggo. Karek sampean pengen diunggah apa pengen munggah? Aku nek ngadak gak tahu ya, Pak. Lah terus? Sing pasti kene iki Joko Lodro to. Oh, Joko Lodro. Ya. Tapi yo sinau. Ya wis ora apa-apa wong latihan ajar gladen, sinau kok. Iki asline aku yo nggowo asline pengadak asli. Lah nggih. Kalau Mas Diki. Lah Mas Diki monggo mangke ngadake Mas Diki panjenengan sing Joko Lodro. Aku sing kiprah sampean sing nganggo kadak. Lho sampean pe kiprah. Maksudnya nggo yo nggo kadak. Oh, ngono. Tapi orang nganggo topenge. Monggo, ya Cok. Ngapunten saderengipun dhumateng warga Agung Trembes nglindhuk mriki awit menika boten gethak sukar dhumateng panjenengan namung menika kangge gelar seni budaya Jawi. Yo. Monggo katur panjenenganipun para kadang atur sabiyantunipun sangga riyuh Manggala Jaya.
Wiatso. Wow, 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 wow. Iya. Wow. Wow, wow. Pripun Mas, capek nggih. Aturaken malih kanca pirang kadipun para kadang-kadang saking keluarga Agung Riuh Manggala-Jaya. Ya para wekati ingkang dakan, monggo mangke jadhelanipun pun inggih wonten dunggahke to. Masa ora sunggi? Tasik kanca ingkang keparang badhe nderek atur sabiyantu monggo nyemanggaken. Niki Mas Diki, Pak. Mas Diki? Nggih. Angga. Mas Diki, siap nggih? Siap Mas Diki nggih? Insyaallah. Mangke nek syukur bage sing jadil diunggahke ning ndur kadak ora apa-apa. Wani Mas gedhe kok. Piyayene dedeke ya gedhe ya dhuwur. Pripun siap? Ya mangga, para kadang wira pradangga nggih ngiringi nyemanggaken.
Mas. Mas. Mas iki. Sing endi? Sing nggo tas. Sinten? Mbak Dia. Sebedo. Dan jumbo. Aja sing jumbo. Base ayo monggo. Kowe iki bobotmu wis 100 luwih. Iki maksimal 80 kilogram. Sudah 5 sekondo sapa? Wong iki bar tak timbangno. Oh setengahe ngono kok. Oh iya. Sampeyan lah ya. Sudah 5. Sudah 5. Ayo monggo Mbak Diah, cobi. Ayo. Oh sing sana sih, sinten? Ayo monggo. Oh sing mboten ketinggal saking mriki ya. Monggo Mbak, sing Sopo to? Sapa, Bu? Niku penyanyi. Mbak Hah? Alah, ayo toh Mbak. Monggo Mbak, nyobi. Ora usah bayar. Loh, sampean kesel sik nantang bayari lho. Loh, masa gak nyawer? Loh, sing kono nyawer sampean to, sampean malah sing nyawer. Ya. Wis to, tetek to atimu. Aja ndredeg, aja wedi. Ayo, monggo. Monggo, Mas. Ayo, mau kadang pira-pira donggo ngene badang ngiringi nyemanggakan. Loh, oh gak sida mondong anake. Wah, lah Mbak Diah. Sida ora lho ki? Ayo, monggo. Salah tunggal. Ayo, monggo. Ayo monggo salah tunggal. Betul. Jadilan. Jadilan mawon. Penari jadil monggo. Salah tunggal. Monggo. Yo. Wow. Monggo salah tunggal penari jadil. Minggah boten kadak merak. Ayo. Os. Oh, lo, os. Oh, lo, os.
Os.